Ko Paduka ingkang mimba Nalindra. Iya, Darma Kusuma. Ndak rewangi ulun mimba wujuding Nalindra. Kepengin garwa kelawan garwamu ya kuwi Waradrupadi pancen wis dadi niating Sang Hyang Manikmaya. Nggone dadi pancatan ulun ketemu lan para Pandhawa sabab ulun bakal tumedhakake kanugrahan ingkang aran Wahyu Pancapurba. Panca wilangan 5 Purba wis ngarani yekti Pandhawa ingkang wis minangka dadi utusaning adil nerdya murba jagat saisine supaya ilang sukertaning jagat wong kang watak angkara murka lan budi candala satemah jagat tukul ya kuwi tetukulan ingkang ngawok katentreman lan karukunan ya sabab saka para Pandhawa nggih tampan ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan pukulun dene Paduka sampun paring kanugrahan tumraping para Pandhawa Puntadewa ya muga-muga Pandhawa tansah kuat nglakoni pacoban ing lumaku ning jagat raya sayekti Pandhawa pinilih dening para Jawata besok kudu bisa mbrasta angkara murka ingkang mapan ana ing jagat raya sarana kinayoman Ratu Ndarawati satemah jagat kababar donya anyar kebak katentreman karukunan kabagyan lan tansah sumandhing siji lan sijine ora ana rasa memungsuhan Puntadewa saestu damel gugup gagap guragapan raos sing manahipun ingkang rayi ngamarta krana rawuh Paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun upami alit utusan gandhek sakembaran agengipun utusan Ayaka ing Mandura bila dikelenggan menika Paduka badhe kepareng tedhak wonten ing praja Ngamarta Koko Prabu ingkang rayi nedya angrakit arata manik obro ingkang linangsing jong Banunji kinarya metuk Paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar kinarya miji ampian Paduka Kanjeng Koko Prabu kacena tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu ing Mandura jagat wasisaning uputur wayatur jagat Yayi nadyan nembe kawya sing mangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul puyuh namung mugi andadosna ing kawuningan tata cara upacara ing kaprajaning kemekatan menika kala wau mboten satrepipun menawi Paduka pisungsungaken dhateng Raka ing Mandura nadyan awis-awis kula sowan wonten negari Ngamarta nanging pangraosipun ing Raka ing Mandura pendak-pendak kula sowan wonten negari Ngamarta tan prabeda pangraos kula kados wangsul wonten negari Mandura mila mangsa kala menawi wonten wekdaling kemirunggan kadang-kadang kula para Pandhawa nedya tetinju dhateng projeng Mandura kaecalna jiga kalawan pekewu Durgama Sangga Runggi Mandura karengku kados dene negari Ngamarta Yai Darma Aji matur genging panuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu ing mekaten daya-daya kepareng kula cemadhong dawuh menggah menapa ta wigatosipun dene Paduka kepareng tedhak wonten ing praja Ngamarta menawi kepareng kawedharing kathah wonten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana monggo Koko Prabu kula dherekaken manjing saklebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ngamarta Koko Prabu Baladewa Yai kadang kula ing Ngamarta wonten timbalaning ngadawu mugi andadosna ing kawuningan bila sawanipun ing Raka ing Mandura dinten sak mangke menika estanipun boten budal saking negari Mandura liripun ngados pundi dene Paduka kepareng-pareng dawuh ing kados mekaten Yayi mugi andadosna ing kawuningan nalika semanten ing Raka ing Mandura bidal saking negari ing Mandura lumarap nedya sowan dhateng negari Ndarawati ing pengajap nambani dhateng raos kula sawetawis dangu boten panggihan kan kadang kula ing Ndarawati raos ana ing tan bangkit sinuyudan kaselak lan kumacelu kula pepanggihan lan kadang kula pun Yai Prabu Kresna ewa dene nalika ingkang Raka prapta wonten negari Ndarawati kados menapa gawok ing manah kula dene negari Ndarawati katingal komplang negari Ndarawati katingal suwung mongko sampun boten kirang-kirang anggen kula ndangu dhateng sakathahing para nayaka lan punggawa lan kula warga ing Ndarawati wonten pun dilenggahi Yai Prabu Kresna teka tilar kedaton ing Dawaraka
Mboten wonten ing saged ngaturaken wonten pundi tindakipun kadang kula ing Ndorowati. Mboten wonten baban ingkang menga, ondha ingkang suwendhe banon kang tinumpuk lun-lunan ingkang pundes. Tumuli bingung raos ing manahipun ing Ngoroko ing Mandura. Mboten wonten ing gumana musik salebeting manahipun ing Ngoroko ing Mandura kejawi namung kadang-kadang kula para Pandhawa jernyatanipun antawisipun Ndorowati lan Ngamarta menika kalih-kalih ngatunggal. Tiganipun ngemor menika Mandura. Mila menawi wonten lelampahan ingkang tumanduk wonten Praja Ndorowati menika ugi dados tanggel jawabipun kadang-kadang kula negari Ngamarta inggih kadang-kadang kula para Pandhawa. Mila Yayi sawanipun ing Ngoroko ing Mandura dinten sakmangke wonten negari Ngamarta namung badhe caos suninga bilih kadang paduka Yai Prabu Ndorowati sawetawis wekdal nilar Praja Ndoroko monggo mboten dipun pangertosi wonten pundi lenggahipun kadang kula Yai Prabu Kresna Yai Prabu Darmaji. Koko Prabu sapandurat kagiat sotaning manahipun ingkang rayi Ngamarta krana paduka paring dawuh ing mekaten Koko Prabu ngemuti bilih Koko Prabu Ndorowati menika dados pujangganing para Pandhawa. Koko Prabu Ndorowati menika dados ing para kadang Pandhawa. Upamiya Pandhawa menika ngendika seklimah tindak sepecak mboten nate kantun tansah tetarusan lan duka Koko Prabu Ndorowati ewadene riki lenggan sakmangke jengandika Koko Prabu rawuh wonten ing Praja Ngamarta paring dawuh bilih Koko Prabu Ndorowati nilar Praja Ndoroko mongko mboten wonten baban ingkang mengondha ingkang sumindhe banon kang tinumpuk. Koko Prabu ingkang sepisan ingkang rayi ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene ndungkap angka kalih menapa ing kedah katindakaken dening Punta sakadang kula mboten badhe selak supados sakmangke Koko Prabu Ndorowati tumunten kundur marang Praja Ndoroko Koko Prabu Mandura. Lah menika Yai ingkang kula kajengaken napan kados mekaten menika jernyatanipun jagat menika sampun dados paseksen embanipun Pandhawa menika kreta lan jarane wonten iku siripun Yai Prabu Kresna. Monggo kreta lan kuda menika kala wau mboten badhe lumampah menawi mboten kinusiran dening nata ing Ndorowati. Monggo dinten sakmangke Yai Prabu Kresna nedheng nilar praja mongko mboten wonten ing pangertosi wonten pundi lenggahipun kadang kula Yai Prabu Kresna. Mila sanget panyuwunipun ing Ngoroko ing Mandura. Dinten sakmangke perkawisipun Praja Ndorowati anggenipun tinilar dening nata Ndorowati menika kula pasrahaken dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Yai Prabu ngemutana bila sampun marambah makaping-kaping Yai Prabu Kresna menika tansah damel kesainan dhateng para Pandhawa. Ngibaratipun Pandhawa menika nandhang pepeteng, Yai Prabu Ndorowati ing saged madhangaken Pandhawa nandhang reribet, Yai Prabu Ndorowati ing saged mudhari reribet menika kala wau. Mila sanget panyuwunipun Ngoroko ing Mandura wonten suka lilaning penggalih dinten sakmangke Yai Prabu paring dawuh dhateng sangganing para kadang Pandhawa supados angulari wonten pundi lenggahipun kadang kula Yai Prabu Kresna. Baladewa kakangku, Werkudara piye? Sadurunge aku tak jaluk sarta aku tak nyuwun prisa karo Baladewa kakangku. Ya, Werkudara, kuwi arep takon apa? Perkara Pandhawa widak sebut kreta karo rejaran Kusirinata Ndorowati panjen jagat iki wis dadi paseksen. Jagat iki wis bisa nekseni yen to antaraning Ratu Ndorowati lan Pandhawa ora bakal bisa dipisahake. Nah, ing aku tak takon karo kowe. Perkarane apa? Dasarmu apa teko kowe masrahake lunganing Ratu Ndorowati marang para Pandhawa? Werkudara, iye. Apa pun Kakang dadak ngambari aturing pun Kakang? Baleni perkara nggo endi? Antaraning Amarta lan Ndorowati menika kuwi loro-loroning atunggal ingkang ora isa dipisahake. Mula bot repoting kadangku Yai Prabu Kresna uga dadi bot repoting kadang-kadangku para Pandhawa. Mula ora bakal bisa diselaki meneh. Yen to kana negara Ndorowati iki dadi tanggung jawabe kadangku Yai Prabu Punta sak kadang-kadeyan. Saiki aku tak takon apa? Kowe karo Ratu Ndorowati kepernah apane? Aku kadange tuwa, kena ngopo adimu lunga malah mbok pasrahke marang wong liya. Kowe sing tinemu tuwa malah tenguk-tenguk tendangan sila tumpang. Apa kaya ngono kuwi dianggep wong tuwa? Yen pancen Ratu Ndorowati iki lunga tenan, Kresna kakangku nilar Praja Ndorowati aja mbok pasrahke marang Pandhawa. Nanging tumrap aku kowe ingkang dadi panuntun
panuntuning Pandhawa piye carane supaya Ratu Ndrawati iso ketemu lan tumuli Kundurwana Praja Ndrawati ora kok masrahke marang para Pandhawa. Yen kowe masrahke marang para Pandhawa, kowe dak anggap ratu ingkang wisuh lumuh ngentasi perkara, ora gelem tanggung jawab perkara kahanan negara Ndrawati. Monggo jagat wis dadi paseksen. Yen to Baladewa iki kadange werda Ratu Ndrawati, apa kowe ora isin? Apa kowe ora wirang? Dimidhangetake para kawula sanegara Ngamarta akeh semene. Padha ngrasani marang Baladewa ing atase adine lanang lunga. Kakangne ora goleki ning malah pasrah karo wong liya. Apa kakangne wis limpoh? Apa kakangne wis picak? Kok sik? Kok omonganmu kok ora penak to? Ora perkara nggo ora penak. Ning aku njaluk tanggung jawabmu. Margake saiki, apa tembungku ya ora penak? Ora penak nggone ngelokke pun Kakang wis limpoh. Apa kadange tuwa Yai Prabu Kresna kuwi wis picak? Tembung mau mungkin Arya Samudana. Tegese wong tuwa sing ora gelem tumandang karya. Wong tuwa sing isane masrahke lelakon iki karo sing enom. Sing gerang ping enak-enak lungguhan sila tumpang kendangan dengkul. Nek pancen arep goleki Ratu Ndrawati, ayo goleki bebarengan. Aja masrahke perkara iki marang Barep. Barep ki elek-elek ya Ratu, ala-ala ya Nalendra. Barep ki wong kang sinambilan pakaryan nyekel kendhu kencenging negara Ngamarta. Amis baji ning negara Ngamarta yen ning pundhake Barep. Malah kowe teka-teka wadul ana wong ilang ya men, mudar ya men. Werkudara, ana apa? Yen tembungmu kaya ngono ku tegese kowe ora melu marang kananing Kyai Prabu Ndrawati. Sing tanggep ora melu kananing kuwi Kresna dudu kok Pandhawa. Sire piye si adik matur kaya mengkono, dasarmu apa? Ngerti ya, Kresna kuwi duwe kewajiban. Kresna kuwi ora urip ijen. Kresna kuwi ora mung mengku negara Ndrawati. Ning uripe Kresna ning jagat kuwi minangka dadi pujangganing para Pandhawa, minangka dadi swing para Pandhawa. Ngerti yen to Kresna kuwi dhe momongan kok malah lunga. Malah ora tanggung jawab. Yen pancen momongane mengko kating slebar ora karu-karuan, sapa sing salahke? Ya disalahke ya mung Kresna kakangku. Mula wong yen duwe tanggung jawab sing akeh ya aja penak-enak, kabeh enak. Aja mung lungguhan sila tumpang, nanging kudu nindakake kewajibane kanthi tuntas. Nindakake kewajibane kanthi rampung. Monggo Kresna kakangku duwe pamom, duwe wong sing dimong ya kuwi Pandhawa. Teka malah lunga saka negara Ndrawati. Tegese Kresna wis ora tanggung jawab karo Pandhawa. Tegese Kresna wis ora maelu karo para Pandhawa. Sebab Kresna wis mentala ninggal marang para Pandhawa. Yen Kresna wis ora maelu marang para Pandhawa, gunane apa Pandhawa maelu karo Ratu Ndrawati? Wah, lah kok malah kriwikan dadi grojogan keguyon dadi tangisan ki piye? Werkudara, nggih. Tekaku ning papan kene iki sayekti mung bakal wadul perkara Yai Prabu Ndrawati nggone linggar praja ing Dwaraka. Lan aku nyuwun sak biyantune Yai Prabu Ngamarta sak kadang-kadang supaya ngupaya menyang dinunging kadangku Yai Prabu Kresna. Yen tembungmu mau njaluk sak biyantu aku iso nampa. Ning tembungmu ingkang sepisan mau kowe masrahake perkara iki marang Barep kakangku. Tegese kowe ora arep melu-melu perkara iki. Saiki bareng tak desek rembug kaya ngene. Tembungmu nyuwun bantuaning para Pandhawa. Yen pancen tembungmu setok anggo sing nyuwun pambiyantuning para Pandhawa, ayo padha bebarengan ngupaya menyang dinunging Ratu Ndrawati. Lah yen tembungmu masrahke perkara lungane Kresna kakangku marang Pandhawa, Werkudara sing ora sarujuk, Werkudara sing ora mathuk. Yo wis iya. Wah, mengko ndak malah tekan ngendi-endi. Yai Prabu, wonten timbalane ngadawu. Jumbuh lan aturipun kadang kula pun panenggak inggih menika pun Werkudara. Sawanipun ing Raka ing Mandura. Ingkang sekawit kula jabel masrahaken gak babakan Yai Prabu Ndrawati anggenipun nilar praja ing Ndwaraka dhateng kadang kula ing Ngamarta. Namung sakmangke monggo dipun upaya sesarengan kados pundi saranipun lan caranipun supados kadang kula Yai Prabu Ndwaraka enggal kondur wonten negari Ndrawati mesakaken dhateng sangya para kawula Ndwaraka ingkang sami tinilar dening Yai Prabu Kresna. Bebasan sapu ingkang ilang suhipun pating slebar mboten kanten-kantenan. Numbuk bentus nungsang puyang lampahing para kawula sanegari Ndrawati. Yai Prabu Ngamarta didhemadaning pasewakan negari Ngamarta. Nalika semanten sami midhangetaken panggenipun Nata Agung ing Mandura Sanata Prabu Baladewa. Miwah Nata ing Ngamarta Prabu Darmakusuma. Ndadosaken tintrim madyaning pasewakan negari Ngamarta.
Nadyan sak kathahing para ingkang samyang gantung sebo datan wonten ingkang mobah ora ana ingkang musik. Melenggahi kanyo pinangka wardu kanyo jarweng ganten wadu jarawangsa kenang durung abang idra-dru manding dasaring pertolo. Kasaru geger njaba piyak ngarsa tangeping wuri seban bonamu apa to kang dadi darunane. Ora rumacan rong rangke gajah medhos saka wandilan. Kejawi namung wonten sawanipun Brahmana ingkang sampun keladuk yuswa. Minggah madaning Datulaya miyak kang samya sumaya ndadosaken hur kang samya tumingal mangrombeng para kawula kanca piyak-piyak ana daya minggih jaluk dalan. Koko Prabu. Dereng kemawon kula paripurna nampi sabda pangandika paduka. Menika kadidene wonten satunggiling Brahmana ingkang sampun keladuk yuswa. Ing ngabiyantara wonten Praja Ngamarta. Koko Prabu menapa menika tasih sumitranipun Maduka Kanjeng Koko Prabu jagat dewa Bathara jagat pangestu para. Nadyan ingkang raka ing Mandura nembe sepisan menika ngawuningani dhateng Brahmana ingkang sowan. Ngabiyantara ngersanipun Kyai Prabu Darma Kusuma. Werkudara. Nggih. Iki dukunmu sowan mrene iki piye? Wah, aja ngawu-gawar ngawur. Aku durung tau tepung karo pendhita kuwi mau. Yai, tumuli katimbal ana. Menapa wigatosipun dene wonten satunggiling Brahmana ingkang sowan. Menawi sekinten mangke sowanipun menika badhe ambabar kesaenan. Kyai Prabu Kedang lenggahi ber budi bawa leksana nanging menawi namung badhe ambu buthek banyu bening kawontenan negari Ngamarta. Ingkang raga ing Mandura ing sagah ngunduraken dhateng pandhita menika. Koko Prabu lenggah ingkang langkung sekeca kula nuwun ngestaken dawuh. Penemban sampun kinten kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh panjenengan menika kula nuwun sewu Brahmana sinten peparapipun lan wingking saking pertampan pundi Penemban? Ngilaheng awigena mastu namat sidam kula nuwun pangapunten sinuwun menawi paduka dangu kaliyan kula menika Brahmana wingking saking bumi belah wonten ingkang sudi mestani dhateng kula menika pun Begawan Wantrika sinuwun. Begawan Wantrika inggih wingking saking pertapan bumi belah kasinggihan mekaten sinuwun. Menapa leres kula menika sowan ngersanipun sinuwun Prabu Untadewa? Inggih boten wonten kalih kula ingkang dados Nalindra Ngamarta pun Puntadewa Penemban. Oh alah syukur. Sesuk nek nek arep lunga watuke tambani sik. Niki mau merga ngombe es campur. Teng mergi mila lajeng watuk kula menika kumat. Nggih. Begawan Mantrika. Inggih, panjenengan sinten? Aku Nalindra Mandura Prabu Baladewa. Oh inggih, dipun tepangaken kula pun Wantrika. Iya, Wantrika. Penemban wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa? Sarta menapa ing dados sedyanipun jengandika Penemban rawuh wonten negari Ngamarta. Menika ngaten nggih sinuwun. Kula menika nuwun sewu. Satunggiling Brahmana ingkang sampun keladuk yuswa ning nuwun sewu engga umur kula ingkang sampun 86 menika kula menika dereng sesandingan kan setunggiling wanita. Mangka kula menika kepengin sanget gadhahi turun supados pinardawa kamulyanipun anak putu kula benjang. Tumunten kula nglampahi tapa, kula nglampahi priatos. Inggih. Wonten ing madyaning alam pasumpenan nalika kula lampah priatos, kula menika nampi dawuhing dewa. Wantrika kowe bakal entuk
turun sarta bakal pinardawa kamulyanmu. Kamulyaning turun-turunmu besok bakal ngasembatan waton kowe mengku sawijining wanita. Wondene wanita menika kala wau dawuhipun dewa menika mijil saking negari Ngamarta. Metu saka negara Ngamarta. Inggih sinuwun. Lajeng sinten Penemban? Miturut dawuhing dewa ingkang sampun kula tampi wanodya ingkang badhe kula wengku garwa menika kula nuwun sewu. Naminipun Dewi Waradrupati sinuwun. Dewi Waradrupati. Inggih, inggih. Inggih, Dewi Waradrupati menika ingkang benjang badhe ngandhut jabang bayi anak kula lan nglairaken turun kula satemah pertapan bumi belah menika kula nuwun sewu menawi kula sampun pejah benjang wonten ingkang nglenggani lan saged pinardawa kamulyanipun pertapaning bumi belah sinuwun. Trukudara, nggih. Piye kowe krungu kahanan kaya ngene iki? Wah, manut karo mbarep kakangku. Sing duwe Waradrupati Mbak Yu kuwi mbarep kakangku ora katon kaget atine, ora katon bingung. Wis dirungokke wae. Ora usah melu-melu. Kok ora melu-melu piye to? Mbak Yu Waradrupati garwane Kyai Prabu Darmakusuma arep diayunake karo pendhita tuwek arep modar ngene iki. Kowe kok ora melu-melu ki piye? Tinimbangane kowe karo aku keluputan, wis meneng wae. Rungokno pengendikane barep kakangku. Penemban, kula wonten maring ajawu. Menapa paduka Penemban saestu tresna dhateng Waradrupati? Weh, iki najan dereng pinanggih. Ning kula sampun nate sumerep fotonipun. Wonten pundi? Wonten ing media sosial. Kula niku arep kula niku pun tuwa, kula niku iso dolanan YouTube. YouTube menika sok kula nggih dolanan. Kula menika mila saged mangertosi sinten Dewi Waradrupati nalika semanten nuwun sewu niki wau namung intermezzo mboten kasinuwun. Kula menika sampun dipun paringi dawuh kaliyan para dewa. Dewa sampun maring gegambaran wujudipun Dewi Waradrupati. Ya. Menawi dipun tandhingaken kaliyan umur kula menika inggih mboten banding, mboten banding. Kula kinten Dewi Waradrupati menika yuswanipun nembe 3 dasa gangsal. Nah mboten klentu. Menika nembe mateng-matengipun. Wontene kula menika sampun 8 dasa 6. Sepalihipun kemawon mboten wonten. Mila kula nika sing kula goleki niku wong wadon sing do gemati. Tun wong wadon sing telaten. Sabar, telaten tur ikhlas. Ngladeni priya ingkang umuripun 86 menika menawi mboten sabar menika malah emosi mangke. Inggih Penemban. Inggih sinuwun. Monggo putri Pancala Dewi Waradrupati menika putri ingkang sabaripun keliwat. Ikhlasipun ugi keliwat. Mila menawi mangke menika sesandingan kaliyan kula, piyambakipun tertentu mboten kesesa anggenipun ngladeni kaliyan kula. Upami wiwit jam 7 ngaten mbok menawi kedadian jam 0. Mergi kedah sabar saestu nek mboten sabar mboten badhe kelaman. Kangge wong tuwa kaya mangka kula ya kudu ngombe ndok bebek. Paling mboten sedina niku 40. Seprete 8 liter niku mawon nembe tingil-tingil. He, wonten Jawa. Mugi pendhita apa? Kernet to? Kula menika pendhita omongane blanyangan. Mboten blanyangan, nyatanipun kados mengaten. Kula niku janjanipun jujur mawon nggih sinuwun Prabu Baladewa. Ya piye? Kula niku bojo kula niku sing
Terakhir wingi kula lereni le dadi bojo kula ulike tenggene wong tuane. Lho nek ngono wis tau tate duwe bojo. Wong salwangsul. Ping 6 ketoke nek mboten klenten. Ping 6 nggih ngono niku wasane anggopadake wong cepete. Ping 6 kula duwe bojo niku kabeh kula balekke tengene wong tuane ana sing nomor 1 niku mboten tau sabaran. Karepe apa butuhe terus sadet saknyet ngoten niku ya wong tuwa kok kon sadet saknyet. Wis jan wis rekasane ra jamak-jamak tumuli kula balekke. Sing nomor 2 niku sabar ning nuwun sewu. Kagaduhan aji-aji kul buntet. Lho kok kagaduhan aji-aji kul buntet? Mulai nggih menika nggih mbok arep sabar nek duwe kul buntet niku nek mboten ketemu nggone lho. Yo, nggih. Terus kula balekke tengene wong tuane. Sing siji niku mandul. Oh. Carane nama jenenge niku wiji niku mboten iso tukul. Bola-bali nggih mboten tukul-tukul. Anggere entuk 3 sasi mandeg, entuk 3 sasi mandeg kula balekke wong tuane. Sing nomor 4 niku apik ning bisu. Jadi kula bingung le komunikasi ming am. Kowe lah malah Werkudara apa? Kowe kalah lho kalah ya men. Kowe ming 3 ya to? Kowe ming naga kene Arimbi ora ngayu. Iki nganti 6 lho pendhita tuwek armodal kok golek bojone. Wah, wis benengke wae. Ing ngangka sekawan menika nuwun sewu. Sinden. Oh. Wah, ning galake ra umum. Masa nek mboten keturutan kok terus nggawa lading. Kula ajeng ditusuk. Oh. Jenenge sapa? Prastiwi. Manjane ora umum. Dedeg piadeke mboten sepinten. Aduh sing kok njaluk-njaluk dibopong. Kok nyemplung ke ember barang gregeten kula idak sirahe. Nesu terus mulih tenggene wong tuane. Sing nomor piro? Sing nomor 4, sing nomor 6 nggih 5 nggih sinden. Oh iya iya. Nggih. Ning pecah. Lho. Mati. Pecah nembe 3 dinten kula rabi niku pecah. Oh lah ya weh. Lah ing angka 6 calon kula nggih sinuwun anu Dewi Wara Drupadi menika. Mila ingkang menika sinuwun dinten nyamangi wonten Sukala ing Benggali netepi dhateng jengandika menika Nalindra ingkang berbudi bawa leksana. Nalindra netepi ing pangandika jagat menika ngantos kebrebegen dhateng umandangipun sinuwun Prabu Ngamarta bilih Nalindra ingkang aludira seta. Tegesipun panjenengan menika mboten ngemongaken wujuding brana picis nadyan sugeng paduka dipun suwung dening liyang kemawon panjenengan maringaken menapa panjenengan kula suwuni tulung supados sak mangke gesang kula menika mulya ingkang garwa Dewi Wara Drupadi kula suwun pikantuk menapa mboten sinuwun Begawan Wantrika wonten timbalan ing ada apa yen to pancen Penemban Wantrika tresna kelawan Atma kelawan garwaku Wara Drupadi dina samengko aku ora bakal lowol sarta anggrundel Wara Drupadi boyongen dimen Penemban Darbi turun saka garwaku Wara Drupadi Penemban menika saestu iya lahir batin alah Dimas wis samapta ing gati sawega ing diringgonku nganggo jaya kawijayan ngaji guna kasantikan jebul sinuwun Ngamarta menika netepi dhateng pengendikanipun para ingkang sami sampun mangertos dhateng panjenengan Nalindra ingkang lahir batos lila legawa donya dumugi ning akhir menika namung paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Puntadewa. Baladewa kakakku, Werkudara piye? Rungokno. Percaya apa ora? Wah
tiwas kowe karo aku mbelani mepalangi karepe Begawan Wantrika aja nganti kelakon mboyong Wara Drupadi nek sing duwe menehke kowe arep apa? Lah ya wis. Wong nyatane Yai Prabu Darmakusuma wis maringake garwane Wara Drupadi diboyong dening Begawan Wantrika. Ning apa iki ora elek kedadiane? Ing atase Nalendra nyanding Prameswari, monggo Prameswarine dibutuhake dening ya kuwi Begawan Wantrika tumuli diparingake iki mengko ala pocapane Werkudara. Penemban mung sangka kuwi yen to Penemban wis nampa pangandikaning ingsun sabubaring masewakan jeneng ingsun nedya tumuli manggi kelawan sira Penemban lan ngaturake garwaku Wara Drupadi Penemban bombong raos sing manahipun ingkang abdi pun Wantrika sinuwun menawi tetena mekaten tumunten kula nyuwun pamit madal paselan kula tenggo alun-alun menawi mangke sabibaripun masewakan Gusti kula antu rawuhipun sinambi kalan nganti ingkang garwapun Wara Drupadi badhe kula boyong wonten ing pertapan panggenan kula sinuwun surti ting ati-ati duga-duga digawa Penemban Wantrika memesaken dawuh sewu-sewu kalapatanipun ing Raka Tadawadana. Dinten sakmangke kula mboten saged ngentosi sabibaring pasiwakan. Koko Prabu kepareng paduka kados pundi dene ketingal kagiat penggalih paduka Kanjeng Koko Prabu inggih. Sareng kula kata-kata matur sampun Nyai Prabu Darmakusuma. Mengripun Begawan Wantrika menika kula wau kula dadosaken enget dhateng kawontenan ingkang nedheng lampah. Enget perkawis menapa Yayi? Mboten pamunten. Kula kepareng medal jawi rumiyin. Awit titian kula Kyai Puspadenta supe kula cancang mangke mawi ngamuk ketiwasan Yayi. Werkudara. Nggih. Teka Dimas uga maju nggone ngabyantara eneng apa? Wah, barep kakangku sing gedhe pangapuramu. Aku ora iso ngenteni sabubaring pasewakan. Sebabe apa, Dimas? Aku mau sowan ning negara Ngamarta nggawa gada rujak polo lali durung tak sendhekke aku njaluk kamu. Aku randangu. Kula sowan mriki iki kala wau supe dereng pamit sembodra. Mengko aku sing mamitke. Dereng pamit kaliyan Sri Kandi. Mengko aku sing mamitke. Baka Prabu. Apa dianggep aku ora ngerti Dimas? Iki mau mung dadi pawadan Koko Prabu Mandura lan Werkudara ing padha sarembug nggone ora padha narimakake yen to garwaku Yayi Wara Drupadi ndak paringake marang Begawan Wantrika. Apa dikira aku ora ngerti? Mula Janaka kowe ora usah melu-melu. Yen to Siadi isih tresna kalawan pun Kakang aja nganti tetel kanalindraning nata ing Amarta Prabu Darmakusuma. Awit aku nglincati marang wewatekaning nata Ngamarta. Janaka ulunten paring adhawu. Dina samengko malah kowe tak kongkon yen bisa penggaken Koko Prabu Mandura lan kadangmu ya kadangmu tuwa ing Jodipati Werkudara. Aja pisan-pisan wani nyempalani Pandhita Begawan Wantrika. Gedene balekake Begawan Wantrika. Yen to kateman kaya mengkono tegese adi-adiku ora bisa ngreksa marang kalaindraning nata ing Amarta Prabu Darmakusuma. Nah ingaten terwaca dawuh paduka. Bareng nyuwun pamit madal pasilan. Penggaan kamurkaning Koko Prabu Baladewa sartaning kadangmu Jodipati kira-kira Dimas Arjuna wani apa ora? Wantun. Koko Prabu Mandura, Kakang Mas Werkudara menawi panjenengan jotosi Begawan Wantrika, kula jotosi.
Kowe arep matur apa? Nggih. Estrinipun namung ngemontaken dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu. Menawi badhe Paduka tindakaken menika kala wau mboten sae Koko Prabu. Ingatan nyadyan Paduka menika sampun kondhang kawentar. Nalindra ingkang lila legawa sampun malita wujuding brana picis nadyan. Seda Paduka kasuwun dening tiyang sanes waton menika dados kamulyanipun tiyang sanes tertentu Paduka maringaken namung menawi pamanggihipun ingkang rayipun ragil menika mboten trep ing ngatasipun Kakang Mbok Waradrupadi kasuwun dening Brahmana teka Paduka maringaken kabagyan sinanding tumraping Begawan Wantrika nanging kados menapa sakit penggalipun Kakang Mbok Waradrupadi. Sedewa kula maring dawuh ora usah melu-melu perkara iki. Ala becik bener luput kabeh tak pasrahke marang Purbaning Hyang Mahanasa. Apa ingkang ndak lakoni paribasan jagung bakarane aku wani tanggung perkarane. Oh inggih menawi tela mekaten kula semanggaken dhateng Paduka. Bareng anggen Paduka badhe menggali perkawis menika Prabu kula semanggaken. Bubarna kang padha sebingsun kundur ngedaton. Kula nonton mandal wasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Panos maning jajaran sektaning bawane brek anake. Menungso tatanan pendhita tuwek ora nguruh karo kahananmu. Lah kok dadi kowe wani nglamar Waradrupadi? Kuwi garwane Kyai Prabu Darmakusuma. Ayo kowe bali. Inggih ora pangling sinuwun Mandura. Ya dasar Pranyata. Lah kok dadi kowe ngoyak karo lakuku. Sinuwun Prabu Darmakusuma wae maringake garwane minangka dadi jatukramaku kok malah kowe muring-muring. Kowe sing kudune ngerti karo kahanan. Jagat iki ora mung sak godhong kelor. Jagat iki digelar ora mung sak godhong kelor. Oke wong wadon sing isih kenya. Lah kok dadi kowe ngame-ame garwane Kyai Prabu Darmakusuma. Yen kowe matur ngesang Kyai Prabu Darmakusuma mesti wae diwenehake. Diparingake karo kowe. Ning apa memper kowe gerangan ngrusak pagrayu eblek anak kowe. Oh nyata. Prabu Baladewa. Kowe gendak sikara karo aku. Monggo aku ora duwe perkara karo kowe. Apa dianggep aku wong loro saudon telu saurupan? Apa mbok anggep aku pendhita cepete? Kowe ngongasake kaprawiran gunake kasantosanmu ya. Akalmu alah karo akalku tak damu ora nglumpruk dadi wanda aja duntang kawan Wantrika garing ati. Werkudara ndak sawang nggonmu nungka lakuning Begawan Wantrika. Kowe nesu nganti bengok-bengok kaya bocah cilik. Ngendi-endi to amuk-amuk, ngendi-endi kok trajang. Bareng ketemu kok mundur brangkang. Wah, manus maning jajalanan. Jebul wis betengi karo awake Wantrika. Dasarmu piye kowe kandha kaya mengkono? Nalika semono tak kandhani supaya bali aja ngayunake marang mbakyumu ya Kyai Waradrupadi. Nanging mangkot wangkal Wantrika. Wekasan gawe muntaping pun Kakang. Tak piloro Begawan Wantrika. Mundur tak kira bali ning negarane. Tak kira bali ning pertapane jebul. Manatut mantam sakti gunakake Jaya Kawijayan. Werkudara, aku didamu kaya pepes bayu kang tapis ora duwe kekuatan apa-apa. Nglumpruk tanpa daya. Wah, yen pancen kowe kalah semingkira, aku sing bakal nandangi Wantrika.
Yayi Surtiting hati-hati minggir trajange dhewe. Kakang Mas kula nuwun sewu mangke remyan Kakang Mas. Sedewa, Wonten timbalan. ana wong tuwa arep mangkat nyingkirke menungso sing bakal mbudhek banyu bening kanan negara Amarta. Malah mbok penggak. Kula nyuwun pangapunten, sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana. Ya piye? Kula mboten badhe angias dhateng kasektenipun Kakang Mas Jodipati. Tuwin kula mboten badhe wantun ngilani dhateng kasantikenipun Kakang Mas Werkudara. Kula pitados Kakang Mas menika setunggiling satru ingkang sekti kalintang jayaning perang. Malih nuwun sewu. Sampun maneta kadoha Kakang Mas nadyan Koko Prabu Mandura menawi mengsah Begawan Mantrika menika mboten badhe saged unggul. Lire piye kowe matur kaya mengkono? Inggih. Kula mangertos. Kula mangertos ngibaratipun geni Mantrika menika nedheng mubal. Dipun sirama mawi toya mboten badhe sirep nanging malah kepara badhe angombro-ombro. Terus kudu lelakon iki piye? Yen kanthi barep kakangmu menehake Wara Drupadi Mbak Yuku marang Prantika Kedah mawi Karti Sampeka. Karti Sampeka carane piye? Kakang Mas atur nimbali ingkang putra ing Pringgondani, ingkang putra anak kula pun Gatotkaca katimbalan nursawan wonten Garing Amarta. Wah, yo Stiwa. Wonten timbalan ngadhawuh Rama Kyai. Nantos kagiat raos sing manahipun ingkang putra ing Pringgondani nampi timbalanipun Kanjeng Rama Kyai Jodipati. Gatot wonten timbalan dudu aku ingkang duwe wigati lawan kowe nanging pamanmu Bumira Tawu Sedewa ingkang bakal paring dawuh lawan kowe. Wonten dawuh paman Gatotkaca wonten timbalan ora neng kene nggonku bakal paring dawuh kelawan sira kula Pringgondani keparengipun. Ayo rada ngadoh sawetara. Nyuwun mampun Mas. Kula nyuwun wekdal sawetawis sapejagongan anak kula pun Gatotkaca. Janji ora iso ngrampungi gawe. Ora iso gawe srana pendhita mau minggat saka negara Amarta. Wah, aja klakon terus lak gecek ndasmu. Inggih, ngestaken dawuh Koko Prabu nyuwun pamit. Yo, sing ati-ati, pasrahke karo kowe Dewa. Nggih, ngestaken dawuh Gatotkaca. Monggo kula dherekaken. Pringgondani Wonten timbalan. ngerti yo. Lamun satemene sira kulup ora nderek sowan marang negara Ngamarta, krana pasewangan negara Ngamarta kuwi beneh kelawan adat ingkang wis ora kaya ingkang wis lumaku saben dinane mriki. Mula sira kulup ora mangerteni yen to satemene ana pirembugan antaraning Pandhawa lan Kanjeng Koko Prabu Mandura. Bab menika kula mboten kepengin ngawuningan. Ingkang langkung wigatos sak mangke manter timbalanipun Kanjeng Kyai Jodipati. Wiji dhateng wiswanipun ingkang putra ing Pringgondani keparengipun paman kados pundi? Kula ana pandhita ingkang kepengin ngayunake kelawan awakmu ing Ngamarta. Ya kuwi Kakang Mbok Ayu Wara Drupadi. Monggo Kanjeng Koko Prabu Puntadewa semaringake Wara Drupadi binayong dening pandhita mau. mriki. Mula aja nganti gawe geger. Para kawula ing ngatasé Nalendra ing Ngamarta maringake garwane marang liyap. Mriki keparengipun Gatotkaca tak dhawuhi manjing jroning gendhoga.
Mengko yen Pandhita Wantrika mau tekan kene gendhaka tak paringake marang Pandhita. Tak akokake yen to isi Kakang Mbok Ayu Wara Drupadi. Nanging mengko sawise kowe tekan pertapaning Pandhita mau utawa negara ngendi wae mbuh, aku ora ngerti. Yen to ana ingkang bakal mbuka tutuping gendhaka gondelana sing kenceng ya nggih nggih ngestaken dawuh. Kejaba mbok gondeli, nggonmu gondeli nggunakno daya kekuwatane ngaji Narantaka. Lho nggih. Supaya ora ana ing kawasa mbuka tutuping gendhaka. Nun ngestaken dawuh. Yen wis upama ana ingkang bisa mbuka tutuping gendhaka, aku njaluk kelawan sira kulub kakeren jembar lan rupaing pertapan papan panggonane Begawan Wantrika. Upama Wantrika iki mau utusaning Narendra, takren sarta ukuran jembar rupaing negara ingkang wis wani utusan karo Pandhita Begawan Wantrika mau. Lho nggih ngestaken dawuh. Yen wis ketok jembar ran-orane negara mau bakal tak byuki Bathang Sayuta. Nun ngestaken dawuh. Gage manjing kulub lho nggih ngestaken dawuh nyuwun pangestu Paman. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik lho nggih. Matur sembah sewu nuwun Paman. Murakil. Wantrika wonten dawuh menika sinten? Ditepungake wae aku Ragil Pandhawa, satruing Bumira Tawu Raden Sediwa. Oh, panjenengan Raden Sediwa. Ya, pancen kaya mengkono. Mboten kinten babar pisan bilih kula badhe dipun pulasara wonten negari Ngamarta. Mboten jumbuh kaliyan ngendikanipun Sinuwun Prabu Darmakusuma inggihipun sampun maringaken garwanipun badhe kula boyong minangka dados jatuh kramanipun ing abdipun Wantrika. Nanging nadyan kula ijen tanpa ruwang, kula mboten ajrih kaliyan kastiasanipun tiang-tiang Ngamarta. Sampun ngantos namung majeng mboko setunggal kula aturi ngebyuki Bathang Sayuta, kula mboten badhe mundur Raden. Ya. Aku percaya marang kasudebianmu, aku percaya marang kasantikanmu. Inggih. Ning cukup semene wae dicupet nggone padha peperangan adu atos sing balung kulit ing kulit. Inggih keparingipun Wantrika wonten timbalan. Aku diutus dening Kaka Prabu Puntadewa kinen maringake ya kuwi Kakang Mbok Ayu Wara Drupadi. Nanging aja nganti kebledukan sarta kodanan saliraning Kakang Mbok Ayu Wara Drupadi. Tumuli tak panake ana jroning gendhaga. Lan ngerti ya, gendhaga iki isine Kakang Mbok Ayu Wara Drupadi ingkang mbok karepake Wantrika. Aduh Raden, kula nyuwun pangapunten menawi kula deksura ing patrap tilar dhateng tata krami miwahi unggah-ungguh. Nyata paduka Raden ingkang saged damel lega raos sing manahipun ingkang abdipun Wantrika. Ya, mula kang sangka kuwi gage. Gendhaga iki gawanen bali marang negaramu utawa ing pertapanmu. Inggih. Wis tak pasrahke marang kowe. Panahku ingkang nyunake pangapura. Kaka Prabu Manduraggiri wis mulasara kelawan kowe ya Wantrika. Mboten dados menapa jer kula mboten ngraosaken sakit. Malah sak mangke keselak nata ing raos kula daya-daya kula saged to anyeti dhateng putri Ngamarta Dewi Wara Drupadi. Keparenga sak mangke kula nyuwun pamit Raden bidhal dhateng wangsul dhateng pertapan. Mondhong wujuding gendhaga ingkang isi Gusti Ayu Wara Drupadi. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kula nyuwun pamit Raden. Ya, Wantrika aja kaya bocah cilik. Mangkat dina iki nun inggih ngestaken. Sarawu paduka kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sinuwun.
Yayi Putri Pancala wis ndak tampa ora liwat pangestuning pun Kakang Tampanana kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan kenging menapa katingal rengu pasuryan paduka mlebet wonten ing kedhaton negari Ngamarta. Yayi Dewi wonten dawuh sinuwun ngertiya jroning pasewakan iki mau ngrembug mindraning Koko Prabu Indrawati nggone nilar projing Dwaraka mongko ora ana baban ingkang mengandha ingkang sumendhe banon kang tinumpuk lulunan ingkang puntes bingung-bingung penggaling Koko Prabu Mandura tumuli pasrah babagan Koko Prabu Indrawati nggone mindran kelawan para Pandhawa durung rampung nggone padha ngrembug babak anglayoni jujul anu sunturake dening Begawan Wantrika bakal pinardawa turun temuruning sang Begawan Wantrika lamun garwa kelawan putri ing Ngamarta ya kuwi Yayi Wara Drupadi. Yayi gandeng pun Kakang kuwi ora seneng nyumurupi marang kesengsaraning wong liya pun Kakang ora seneng nyumurupi kesusaning wong liya uripe Puntadewa wis tak darmakake kanggo kabagyaning wong liya. Mula yen to aku ora maringake marang garwaku sayekti aku kang dadi pancatan kesusaning Begawan Wantrika. Aku ingin dadi tok sumbering kesengsaraning uriping Begawan Wantrika. Monggo Wantrika kuwi wujuding Brahmana. Yen to nganti Puntadewa bisa gawe kabagyaning sawijining Brahmana tartemtu bakal diapura saking keluputaning Puntadewa. Mula Yayi gandeng si adi kuwi garwa, si adi kuwi pawestri, si adi kuwi bojo tumraping Puntadewa. Sing jeneng garwa kuwi tansah nindakake dawuhing guru laki, ora nate mbadal marang dawuhing guru laki. Mula kang sangka kuwi Yayi manuta lawan pun Kakang dina samengko si adi bakal ndak paringake marang Begawan Wantrika. Ilangno katresnanmu kelawan Puntadewa nanging wiwitana nggone nandur rasa tresna kelawan Begawan Wantrika. Yayi Dewi Wara Drupadi. Sinuwun sesembahan kula pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting gelar Gustining manah namung badhe tansah ngendikani dhateng dawuh pangandika paduka. Jernyatanipun kula mukti mawi bawa wonten negari Ngamarta menika paduka ingkang paring panggesangan dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun nandhuwa dhateng kepareng paduka Sang Nata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Namung mugi kepareng amriti priksa dhateng manahipun ingkang rayi sinuwun. Kula menika sampun boten kirang-kirang anggenipun ladi dhateng paduka Sang Nata ing pangajab sageta pikantuk pangalembana saha sageta tansah ngrembakakaken raos tresna ingkang tumanjem wonten ing penggalih paduka. Ewadene sakmangke wonten dawuh ingkang kados mekaten persasat kadi bineset manahipun ingkang rayipun Wara Drupadi. Inggih senadyan upami mangke kula nderek dhateng kersa paduka nanging kados pundi anggenipun kula badhe nglampahi. Jernyatanipun kula mboten katabetan raos tresna kaliyan pun Begawan Wantrika sinuwun. Langkung-langkung panjenengan sampun ngantos menggalih bab manahipun Wantrika. Nanging ugi kedah menggalih dhateng manahipun ingkang rayipun Wara Drupadi. Menawi ngantos kula pasrah bongkoan dhateng priya sanes ateges jengandika Sang Nata menika wantun nyiksa sarta juwing-juwing dhateng manahipun ingkang garwapun Wara Drupadi. Drupadi, apa sing mbok kandhake mau pancen bener. Merga ewuhaya kudu nding dalan ingkang tak lakoni. Upama aku awel maringake kowe bakal tetel kanalindranku.
Nah yen to aku maringake kowe marang Begawan Wantrika terus rasa kamanemsanku kuwi menyang endi, tanggung jawabku minangka dadi guru lagi kuwi menyang endi. Drupadi, perkara iki aku njaluk ngapura. Bareng tak petung-petung kanane Pandhawa lelakone tumpuk mati timbun merga saka pokal gawene kadangku Werdaya kuwi Kaka Prabu Ndarawati ingkang linggar saka negara Ndarawati. Kowe ora usah melu-melu Drupadi. Kowe seminggira mampana ana ing taman Kedaton negara Ngamarta. Aku ingkang bakal goleki Kaka Prabu Ndarawati. Ya jagat mangestungkara wayah betul jagat. Nyun mawonten Bapak Panembahan. Prasasat kadidin lumamping wanci peteng kepapak obor sastra. Biar padang raos ing manahipun ingkang putra pun Dewa Sekti. Anggen kula ngrantu dhateng rawuh Paduka Panembahan wonten negaring Pulung Kedah Kencana mriki. Bapak Panembahan. Kados pundi pawartosipun anggen Paduka sampun kepareng semagah anggen Paduka badhe amboyong dateng memani ing jantung kula inggih menika pun Dewi Wara Drupadi anak Prabu iki wonten timbalan jebul tinemune jumbuh kelawan pekabaran ingkang wis ndak tampa yen to Ratu Ngamarta kuwi ratu ingkang pancen duwe penggalih sabar ngungkuli sak pepadane duwe penggalih ingkang ikhlas ora kaya salama ing titah sewantah persasat dewa ingkang ejawantah ketitik mituturut jaring para kawula padha nyebutake aja to kok wujud bondo donya nadyan yen perlu sugenge nata Ngamarta disuwun dening liyan waton kuwi dadi kabagyaning wong liya mesti bakal diparingake lah kok jebul pawarta mau ora mung kandhek tekan pekabaran nanging kababar dadi kasunyatan dasaripun menapa Paduka Panembahan paring dawuh mekaten ya merga nalika semana aku matur yen to kepengin ngayunake marang Dewi Wara Drupadi sinuwun Prabu Ngamarta pasuryane ora katon kaget sinuwun Ngamarta pasuryane ora katon nggone duwe penggalih kang ora prayoga marang wong atuwamu aku Wantrika tumuli paring dawuh cetha yen to Wara Drupadi garwane bakal pinaringake marang pun bapa menapa menika saestu Panembahan Gendhaka ingkang ndak tok asta iki isine Wara Drupadi bakal ndak aturake marang anak Prabu Dewa Sekti ingkang wis pranyata sarta duwe kepinginan nyeti marang putri Ngamarta ya kuwi Wara Drupadi ya mung aja gelo rasamu lho nggih sabab Wara Drupadi ki ora kaya ingkang mbok gambarake wujuding kenya remaja putri dudu nanging kuwi garwa ing Ngamarta mula aja nganti gelo rasamu yen to iki ingkang bakal njajari lenggahmu ning negara ing Pulung Kedah Kencana kuwi wujuding putri ingkang wis nate winengku dening kakung nggih anak Prabu. Lah dalah ya jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara. Waduh Panembahan. Nyata Paduka menika tiyang sepuh kula. Saestu kula pantes Paduka menika kula papanaken wonten pepanggungan tumunten kula sembah kaping 1000. Tondo bektinipun ingkang putra dhateng Paduka Bapa Panembahan netepi tetembungan anak olah Bapa Kepradah. Paduka sampun sagamboyong dhateng pun Wara Drupadi wonten ngajenganipun ingkang putra pun Dewa Sekti. Tumuli samangke kula nyadong timbalanipun Paduka Bapa Panembahan. Wantrika kados pundi amrih? Samangke kula kasembatan amengku garwa inggih menika pun Wara Drupadi Panembahan. Anak Prabu gandeng Wara Drupadi mapan ning jroning Gendhaka apa ora luwih prayoga lamun Gendhaka iki dibuka luwih dhisik menawa ditelu mekaten dawuh Paduka Panembahan kula namung sendika ndederek ayo nggih sira ingkang bakal mengku Wara Drupadi mara Gendhaka iki bukaan luwih dhisik non ngestaken dawuh Paduka Panembahan Wantrika.
mitra saka pamrayogaku mara gage sira kulup ingkang buka wujuding gendhoga merga sira anakku ingkang bakal mengku ora Drupadi nyuwun berkah pangestu paduka Panembahan gendhoga badhe kula bikak tumunten sak mangke menawi lebetipun wonten Wara Drupadi badhe kula pondhong anjing telenging daton sakarepmu nggih sakarepmu Purbawasana astaning anakku Dewa Sekti nggih sampun wonten las lho kok jengan di anak Prabu maring dawuh mengkono ing atasipun namung gendhoga wujud saking tembaga kados mekaten lah kok dipun bikak mboten kenging Panembahan lho apa sira anak Prabu ora keduga buka tutuping gendhoga nyatanipun sampun kula ketok karosan kula sampun mboten kirang-kirang ngen kula ngetok karosan parandene tutuping gendhoga menika ebah kemawon mboten adalah kok mejanani timen ing atase tutup gendhoga ming kaya ngono lah kok ora iso dibuka menapa Panembahan badhe anyobi buka nggih yen mancen dadi lilahing anak Prabu Dewa Sekti mara coba nganggo kekuatan batinku gendhoga iki bakal tak buka kula semanggaken paduka Bapa Panembahan Pantrika iya nggih ya dadi ora kuat buka tutuping gendhoga lah dalah nun sewu menika isinipun Wara Drupadi saestu menapa mboten Panembahan nek upama goroh aku ya goroh wong Ngamarta kok sajak mejanani timen Sujana raos sing manahipun ingkang putra pun Dewa Sekti Pate Talika Basa wonten timbalan apa kowe bakal njajal buka tutuping gendhoga kose selagine anak Prabu wae ora kuat aku ya ora kuat apa meneh mung Pate Talika Basa ning kejaba saka kuwi aku duweni penemu nggih pemanggipun ngados pundi gandeng gendhoga iki asale saka negara Ngamarta mongko jarining wong akeh nyebutake yen to wong Ngamarta kuwi punjer-punjere wong sekti wong digdaya mesti gendhoga iki wis dinahi mantram sakti dinahi Haji Jaya Kawijayan supaya ora iso dibuka selama ing titah mula miturut pamrayoganing pun bapa dina samengko anak Prabu utusan nglawan Pate Talika Basa kon golek wong digdaya kon golek wong sekti kon golek wong ampuh ana ing tlatah Jawa yen wis entuk mbuh Brahmana mbuh Nalendra mbuh Satriya diboyong marang negara ing Pulung Kedah Kencana kene supaya mbuka tutuping gendhoga iki tak kira kelakon dibuka nggih Dewa Sekti Pate wonten timbalan ora susah dadak mindha apa kang dadi pangendikaning Bapa Panembahan Wantrika iya mesthine kowe wis mireng lho nggih sampun mangertos yen to pancen wis ngerti mara gage budhal aja pati-pati bali marang negara ing Pulau Kedah Kencana lamun sira ora nggawa wujuding pawongan ingkang keduga mbuka tutuping gendhoga pilih ana pawongan pancen ingkang wis digdaya Sura Sekti kalintang jayaning perang lho nggih ngestaken dawuh Kajempatipun ing abdipun Talika Basa benjang rupa ora ketang sambung obor cara nitah mangkat dina iki nun nyun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Pate Talika Basa
Bathara jagat pangestu ngoro wih ladal. Lah kok malah entuk pegawean sing ora enteng sanggane. Aku didhawuhi supaya golek menyang endi dununge wong kang digdaya sarta wong kang ampuh supaya isa mbuka tutuping gendhoga ingkang isine Dewi Wara Drupadi ya ora bakal bali marang negara ing Pulau Gedha Kencana lamun ora bareng karo sawijining menungsa ingkang pancen pinilih isa mbuka tutuping gendhoga. Luwih prayoga tak ngambah Dirgantara enggal prapteng ana ing tanah Jawa. Mastu nama Sidam sekaring bawana langgeng. Cantrik iki wonten dawuh menapa? Cantrik mayangga seta. Ora ana cantrik sarta manguyu jejanggan ingkang dak caketake sowan ana ngarsaning ingsun. Ya kuwi Begawan Padmana Murti kejaba mung cantrik mayangga seta. Tanana kemung kejaba bakal ndak kanthi ngrembug babakan pertapan kene ya kuwi pertapan Nargopeni kene cantrik menawi paduka ndangu bab tata rakiting pertapan Premban gandeng kula ingkang dipun sepohaken minangka dados kamituaning cantrik sedaya boten badhe anguci wani Premban sedaya tansah sumuyut sarta ngestu padha dawuh ndika Premban Padmana Murti tur dasaripun saya kathah para cantrik manguyu jejanggan ingkang samya suwita ngersanipun Sang Begawan Padmana Murti wekasan pertapaning Nargopeni ingkang sekawit sepa sepi sepen samangke sampun langkungi kadudene wujuding negari ingkang pranyata ndrebala sangganing para kawula wonten ing pertapan Nargopeni mriki Premban. Syukur cantrik yen pancen kaya mengkono tegese nggonku tetulung marang sak pepadaning urip nggonku nglakoni tapa ngrame ya kuwi paring payung wong kudanan paring sandang wong kawudan paring buka wong kaluwen satemah bisa warata ana ing desa ngadesa sakiwa tengening pertapan kene kanthi mangkono bakal saya akeh cantrik ing mengkono uga bakal saya ana pigunane ngelmuning Begawan Padmana Murti cantrik miyat langening kalangguan aklar pandan moncar tinon ler kakonang surem sorot etan badan kasor lan bacaring purnameng gegono dasari mongso katiga ucap kaca itu nalika semanten dereng paripun sami imbal wacana kasaru sinten ingkang nganglang Dirgantara nenggih pate talika basa saking negari ing Pulau Gedha Kencana ingkang ngangulari tiyang ingkang sekti mandraguna supados saged ambuka tutuping gendhoga kalawaning jagat gawaning para dewa dupi nglangkungi saking giling pertapan Nargopeni kaya ana daya ing tumanduk angganing pati talika basa satemah dawa plakapi dra sak ngajenging Sang Begawan Padmana Murti kagat kadra wekasan Sang Pati talika basa lang-lang endriya mangungkung
Bumi kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulo wukir moyak mayik saking tias baliwur iladal jagat Dewa Bathara jagat pangestu ngono ora nyono bareng aku ngkuli wujuding pertapan ingkang akeh para cantrik manguyu jejangganing kemudha gelar suwiteng sang wiku debya lah kok kaya ana daya ingkang kawasa nibakake aku saka ing dirgantara penemban sampeyan sapa menawi ndika tanglet kaliyan kula nyuwun priksa kula menika pun Begawan Patmana Murti wondene pertapan mriki ing minastan pertapan Nargopeni panjenengan sinten ditepungake wayaku patih negaring Pulung Gedhah Kencana Rekyana Patih Talika Basa Rekyana Patih Talika Basa ya pancen mengkono wonten menapa dene paduka kekalangan ngungkuli sakinggiling pertapan mboten nama kula pasang walet mboten nama kula pasang mantrap nanging kula nuwun sewu inggih krana dayanipun pertapan kawasa ndawahaken Rekyana Patih wonten ing pertapan Nargopeni mriki mboten jroning aku tiba iki mau sayekti malah katon padhang paningalku liripun paduka paring dawuh mekaten sabab nggonku kekalangan ana ing tanah Jawa iki diutus dening Ratu Gustiku Prabu Dewa Sekti yen to dina samangka aku ki nen golek pawongan ingkang dibya Surasekti sarta pilih tanding boboting yuda gandeng sampeyan Penemban Patmana Murti pertapanmu wae kawasa ngrubuhake kalawan patih Talika Basa apa meneh yen to sang tapa Begawan Patmana Murti ku mesti pandhita ingkang pilih tanding boboting yuda sarta kasinungan kasekten ingkang linuwih kula Penemban dina samengko aku nyuwun tulung lan sampeyan Penemban ayo kersa tak boyong marang negara ing Pulung Gedhah Kencana tulungono Ratu Gustiku Prabu Dewa Sekti gonjang ganjing langit kelap-kelapaton lir kincanging risang mawe gandrung nuwun mahapunten Gusti Patih kula tasih kathah pakaryan jan-janipun kula mboten kepengin sanget damel cuwa penggalipun Gusti Patih namung gandeng pakaryan kula menika kula nuwun sewu kedah saged ngrangkani cantrik ingkang semanten kathahipun panjenengan kula aturi kondur wonten negaring Pulung Gedhah Kencana nanging kula mboten saged nderek kanjengan ndika Gusti Patih namung kula kanteni cantrik kula ingkang nomor setunggal ingkang caket kaliyan kula inggih menika cantrik Mayangga Seta cantrik Mayangga Seta inggih kasinggihan mekaten apa kira-kira cantrik Mayangga Seta kuwi bisa mbuka tutuping gendhaga kula nyuwun mahapunten cantrik Mayangga Seta menika meh kemawon sak traju sak bobot kekiyatanipun kaliyan kula mila sampun ngantos kuwatos menawi ngantos mangke Mayangga Seta cantrik kula mboten saged ambuka tutuping gendhaga malah kula ingkang badhe paring pidana dhateng cantrik Mayangga Seta Gusti Patih yata laruta saking kutha yen amutusa sang Sri cantrik wonten dawuh Penemban melu Gusti Patih sowan marang negaring Pulung Gedhah Kencana tulungana Prabu Dewa Sekti supaya isa mbuka tutuping gendhaga menawi tatela mengkaten kula namung kantun nderek monggo Gusti Patih janji kowe ora isa mbuka tutuping gendhaga siji gawe wiranging ya kuwi pepundhenmu Begawan Patmana Murti loro kowe bakal gawe wiranging patih Talika Basa aku go bakal matrapi paukuman kelawan kowe monggo mangke dipun presani langkung rumiyin Gusti Patih ya alukan lagune lekas kita
Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Waryayang Bujleng-bujleng iblis lanat padha jek-jekan suwe nggonku goleki lawan dulurku tuwa dinemune kaya ngramyang lakuku ora weruh kleblat bareng tekan papan iki papan kapertapan penembahan kowe sapa ira dalah lah kok ora kanthi nyono-nyono ketekan wujuding raseksa yen kowe takon nglawan aku ngreksa pertapan Argopeni aranku Begawan Padmana Murti ya dasar kepara nyata sampeyan Yaksendra sapa aranmu aku buta klihang kabur kanginan mendung kebaratan ing ngendi tibaku ing kono papan dunungku aranku Dewa Amral kowe Dewa Amral dasar kepara nyata wigatine apa teka prapta ning pertapan kene goleki dulurku tuwa dulurmu tuwa sapa Nalindring Ndarawati Prabu Kresna ingkang singlar kelawan kewajibane ingkang ninggal kelawan kewajibane aku ora nrimakake kowe ngerti apa ora penemban wala sinuwun yen sampeyan nakon karo aku kleru merga aku ora weruh menyang endi kadangmu tuwa Prabu Kresna yen kowe ora ngerti kaya aja madheg sawijining brahmana pendhita kuwi awas-awas githeng esti lha kok dadi malah kowe ora weruh kahanane kadangku tuwa yen ngono serban karo ketumu kuwi ming lelamisan kowe pandhita pulasan kowe pendhita ndok bosok jabamu putih nanging jeromu mambu wose gelem ngaku apa ora aku ora ngerti ora gelem ngaku obrak-abrik kaya Kunjang kancing langit kelap-lapaton lerkin sanging risang mawe gandrung lulu rumangsa ora dolanan kelut lah kok dadi ketekan wong edan aku ratu buta kok ngamuk sak kepenake dhewe apa mbok sengguh Begawan Padmana Murti ora iso ngembari marang panguwasamu ayo kowe ngajak apa tak kembari gedhemu leganing atiku Wah. Buta Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana ladala pamer jebul kowe pendhita ingkang pinter pendhita ingkang sekti ketitik kowe bisa ngembari karo aku apa sing iso gedhe iki mung kowe aku ya iso gedhe iso wujud yaksa mbok duduhake ora kadangku tuwa ora bakal tak wenehi ngerti ora mbok duduhake aja takon dosa ladala kegulung kuandamu lakon tak kerek jangkamu
Jaya bala Pandhawa mbiyok gumulung mangung siring sata Kurawa Kakang Semar kula jroning padha ngrantu lawan rawuhing Koko Prabu Ndarawati usawetara ninggal projeng Dwaraka nggih bareng aku kelawan Kakang Mas Werkudara metu saka tapel wates negara ing Amarta. Kakang Semar kahanane kok panase ora jamak. Kula wis sumru. Apa, Pak? Sumru. Sumuk. Sladak sisan. Petrus sing gedhe pangapuramu. Ha jeneng wong tuwa iki untune ra ono iki nek nggo madalang ora jamak-jamak. Niki kok beda karo adat saben to. Lho, mangriyen. Sampeyan ngendika sumuke ora jamak niki wau lah kok. Niki sinten sing nyopir truk gandengan? Ngono, Pak. Iki rak lemahe kaya obah grag-grag. Iki gek lundi. Ora ta ya. Lindu kok lundi. Heeh. Engko gek lindu. Lindu kok ajeg kaya ngene iki suwene ra jamak iki kudu lindu. Den, niki enten apa kok kaya beda karo adat sabene? Jlamrung wonten dawuh Dilyana kono. Inggih ngestaken dawuh Kakang. Dalam wis ketok ingkang dadi tok sumbering bumi ingkang hoyak iki mau Petruk. Lah pripun to? Kayana buta loro padha pancakara monggo nganti nasak Karang Pradesan gawe gegering wong Karang Pradesan. Wah, buta pundi nika ceniningan gelut kok ora ngerti papan nganti ngrubuke omah pirang-pirang kaya ngoten gedene ra jamak. Anu Ndara ngasta Jemparing disipat Barat. Ngasta Jemparing iki disipat Jemparing ora sipat sipat Barat iki Ndara Werkudara ya. Sipat Jemparing mawon. Nek pancen buta niku gawe gegering para kawula, ampun dikai urip Ndara. Pejahi mawon. Pon mboten napa-napa. Iya, Bagong. Keket rame nggih nyoba ndayuda yaksa kekalih padha gedene padha galake padha sentosane nalika semanten datan prayitna lumaraping Jemparing saking Sang Arjuna nratas angganing yaksa kekalih wentes jatining wujud nata ngamarta miwah nata Ndarawati. Estunipun kula sampun mangertos bilih ingkang mimba Brahmana menika kala wau paduka Kanjeng Koko Prabu
Semanten ugi kula ugi sampun mangertos Yayi. Bilih ingkang dados yaksa menika Paduka Yayi Prabu. Krana awrat-awratipun ngupadi dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu. Sampun ngantos tilar dhateng kewajiban momong dhateng sangya para Pandhawa minangka pujangganing para Pandhawa. Yayi, kula nuwun pamunten. Estunipun kula boten supe. Namung nindakaken wajib ingkang sampun dipun dawuhaken dening Jawata supados samangke kula dados lantaran tumedhaking wahyu. Lantaran tumedhaking wahyu kados pundi Koko Prabu? Jawata badhe madhedaken kanugrahan ing wirastan wahyu Pancapurba. Monggo saknyatanipun samangke sampun wonten jalaranipun awit cantrik kula sampun binoyong dening satunggiling nayaka ing jatosipun wahyu menika cumandhak wonten papan dunungipun nayaka menika kala wau. Sing mbok arepake nayaka piye? Kresna kakangku. Kosek Werkudara. Sakpungkuringipun kakang mau apa ana ngamarta nara lakon? Yo. Ana pendhita tuwa sing nglamar karo Drupadi. Tumuli dadi panca bakah ning pendhitane ampuh sing duwe pangreka daya Sedewa. Tumuli anakku Gatotkaca dipapanake ning Gendhoga diwenehake marang Brahmana mau. Wah, tumuli Brahmana mau bali marang negarane. Kosek iki mau aku ketekan patih, arane patih Talika Basa. Ngandhakake ana Nalendra ingkang ora kuat mbuka tutuping Gendhoga. Yen ngono apa pancen ana sambung rapete karo Gendhoga sing diwenehake Sedewa marang pendhita mau. Mbok menawa ngono Yayi. Wah, yen pancen kaya mangkono ora usah dadak bingung. Ayo, padha dinteni nang negara Ngamarta. Ngenteni anakmu Pringgandani. Kepiye munggo kahanane sarta kaya ngapa ngature anakmu Pringgandani? Wah, iya. Ridho mangawur-awur wurahan tengarane ngajurit gong maguru gongso ing Patih Talika Basa wonten timbalan sinu wis entuk pawongan ingkang bakal lan mbok anggep kuat mbuka tutuping Gendhoga. Nggih, menika abdinipun Sang Tapa Begawan Padmanamurti namipun Cantrik Mayangga Seta ingkang sagah buka tutuping Gendhoga. Malah upatanipun cantrik menika sampun sumpah prasetya menawi piyambakipun boten saged buka tutuping Gendhoga amilalu kapidana pejah wonten negari kula gedhah kencana mriki piyambakipun boten badhe selak kaya ngapa kon buka tutuping Gendhoga iki Cantrik Mayangga Seta kuwi Talika Basa. Mayangga Seta inggih kasinggihan sinuwun mengwujudmu cantrik kowe mung cantrik ing pendhita gunung. Apa kira-kira pisang mawe gandrung ing sigra buka tutuping Gendhoga. Nalika semanten Cantrik Mayangga Seta kaya tan kuwawa buka tutuping Gendhoga mila sigra matek aji mangundri. Nalika semanten ing wonten salebeting Gendhoga nenggih Raden Gatotkaca ing matek aji Narantaka satemah jebluk punang Gendhoga ngengingi kuwandaning Kan Cantrik Mayangga Seta babar nenggih pandhita ing kundalini Begawan Anoman miwaraden Gatotkaca sigra geblasake negari ing kula gedhah kencana kaget nata Prabu Dewa Sekti.
jajaran Sukertaning bawana. Bapak Penemban, ana dawuh apa, Nggir? Drupadi kok malih brengosen ngaten lho pripun? Adalah sajaipun tiyang Ngamarta sampun ngapusi dhateng kula. Dipun bojong sinuwun adalah nantang karo Prabu Dewa Sekti. Kaca wonten ing barat. Sumengko Badhe munjo atur kalian Paman Setiwa. tiba padha wae. Matur karo panjenengan ingsun. Sawet kula dipun dawuh gundheli tutuping gendhoga. Namung wonten tiyang ingkang saged buka tutuping gendhoga wekasan kula kadenangan dening Prabu Dewa Sekti. Sing iso mbuka tutuping gendhoga wong atuamu ning mburimu. Sinten? Kakang Anoman. Lho, Siwa Mayangga Seta. Inggih nggih kula nyuwun pamunten. Awit kula dipun dawuh dening Sinul Prabu Indrawati. Wis ora usah padha dinya-dinya. Saiki yen ngono Prabu Dewa Sekti ngoyak karo kowe. Kasinggihan mekaten. Tara apa? Ora ana ingkang wani kalawan Prabu Dewa Sekti. Karepmu. Kyai Prabu Darmaji ken mapake nalindring Pulau Gedha Kencana. Wah, ya. Apa iki ngaran Prabu Darma Kusuma? Kasinggihan sinuwun kula ing namipun Puntadewa. Kowe nyata ratu ingkang singlar sarta ora netepi marang kuncaraning asmamu. Liripun Maduka kedhawaring dawuh mekaten. Lah iya. Kuncaraning asmaning Prabu Puntadewa ngebaki jagat, ratu ingkang lila legawa lahir batin. Aja kok bondo donya negara yen perlu nyawamu dijaluk karo wong liya wae mbok wenehake. Nanging apa to sababe? Aku pengen mengku garwa kelawan garwamu. Lah kok ana wong kang apus-apus jarine garwamu dilebokake ning gendhoga marang tak buka tutuping gendhoga kok dudu wujuding wong wadon. Nanging wujuding priya ingkang tumuli geblas lunga saka Pulau Gedha Kencana. Sinuwun sepinten kalepatan kula diagung pangaksami. Dene menawi paduka Gusti kula ingkang sinuwun kagol kagelaning penggalih. Sakmangke kula ingkang mrapakaken dhateng paduka sinuwun estining manah namung badhe nyaosaken inggih menika pun Wara Drupadi. Gandeng sakmangke paduka sampun rawuh wonten negari Ngamarta, monggo sinuwun kula aturi maringaken. Kowe ora usah apus-apus. Kowe aja ngapusi, mboten sinuwun. Lair batos kula badhe ngiklasaken Wara Drupadi minangka garwa dening Prabu Dewa Sekti. Namung semantena gandeng paduka sinuwun ingkang sampun nampi menapa panyuwunan pangapuntenipun ingkang abdipun Puntadewa. Anggen kula kepengin ngrepa nyuwun genging samudra pangaksami paduka sampun paring pangapunten. Nyata paduka ugi setunggiling nalendra ingkang berbudi bawa leksana mila pantes menawi nampi sembahipun nata ing Ngamarta Prabu Puntadewa babar saking wujud Sang Hyang Bathara Guru Bathara Antradaya Sang Hyang Bathara Indra. Wutuh mati aku. Wah! Oh, mati aku.
Pukulun teka paduka ingkang mimba Nalindra. Iya, Darma Kusuma. Ndak rewangi ulun mimba wujuding Nalindra. Kepengin garwa kelawan garwamu ya kuwi Waradrupadi pancen wis dadi niating Sang Hyang Manikmaya. Nggone dadi pancatan ulun ketemu kelan para Pandhawa sabab ulun bakal tumedhake kanugrahan ingkang aran Wahyu Pancapurba. Panca wilangan 5 purba wis ngarani yekti Pandhawa ingkang wis minangka dadi utusaning adil nerdya murba jagat saisine supaya ilang sukertaning jagat wong kang watak angkara murka lan budi candala satemah jagat tukul ya kuwi tetukulaning kengawok katentreman lan karukunan ya sabab saka para Pandhawa nggih tampan. Ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan Pukulun. Dene paduka sampun paring kanugrahan tumraping para Pandhawa Puntadewa ya. Muga-muga Pandhawa tansah kuat nglakoni pacoban ing lumaku ning jagat raya. Sayekti Pandhawa pinilih dening para Jawata, besok kudu bisa mbrasta angkara murka ingkang mapan ing jagat raya. Sarana kinayoman Ratu Ndarawati satemah jagat kababar donya anyar nyekebak katentreman karukunan kabagyan lan tansah sumandhing siji lan sijine ora ana rasa memungsuhan Puntadewa.